lencang depan, rek, tegap, rek, hadap kanan kiri, jongkok berdiri, rek. Sugeng rawuh para tamu, para mirsa ingkang wonten mriki, monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh para tamu, para mirsa ingkang wonten mriki, monggo sarengan suka gembira sedaya, monggo sarengan suka wonten ing mriki. Berdiri, rek. Ada buka, rek. Siswa muda iki kumpulan tahun 2007 ajake.
hadap-hadapan rek atur sugeng dumateng kesama mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur sugeng dumateng kesama mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur sugeng dumateng kesama mirsa amirsani kesenian siswa muda para mirsa ampun ngantos samya ngendha para mirsa ingkang prasaja atur sugeng dumateng kesama mirsa amirsani kesenian siswa muda para mirsa ampun ngantos samya ngendha para mirsa ingkang prasaja najan kula tasih asale manungsa tasih ngertos sebab agama para mirsa ampun ngantos samya ngendha para mirsa ingkang prasaja najan kula tasih asale manungsa tasih ngertos sebab agama para mirsa ampun ngantos samya ngendha para mirsa ingkang prasaja atur sugeng dumateng kesama mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur sugeng dumateng kesama mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur sugeng dumateng kesama mirsa amirsani kesenian siswa muda para mirsa ampun ngantos samya ngendha para mirsa ingkang prasaja atur sugeng dumateng kesama mirsa amirsani kesenian siswa muda para mirsa ampun ngantos samya ngendha para mirsa ingkang prasaja najan kula tasih asale manungsa tasih ngertos bab agama para mirsa ampun ngantos samya ngendha para mirsa ingkang prasaja najan kula tasih asale manungsa tasih ngertos bab agama para mirsa ampun ngantos samya ngendha para mirsa ingkang prasaja ya siap gerak ada muka gerak atur wilujeng ingkang sami rawuh rawuh wonten mriki anembe wasapu kita hormati wiyosing nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan kita bertata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngendhoi dosa atur wilujeng ingkang sami rawuh rawuh wonten mriki anembe wasapu kita hormati wiyosing nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan kita bertata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngendhoi dosa atur wilujeng ingkang sami rawuh rawuh wonten mriki anembe wasapu kita hormati wiyosing nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan kita bernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngendhoi dosa atur wilujeng ingkang sami rawuh rawuh wonten mriki anembe wasapu kita hormati wiyosing nabi panutan Nabi Muhammad nabi kapungkasan kita bernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngendhoi dosa ya hadap-hadapan rek
Tahun 45 bangsa kita wis merdeka. Pancasila dasare negara, ilang rekasane mung kari mulyane. Iki kamardikan direbut kanthi rekoso, susah payah anggone ngusir wong londo. Tahun 45 bangsa kita jogo-jogo, nganti akhir zamane merdeka. Boyo anggone merdeka. Ayo siswa muda kita urip zaman merdeka. Kudu bisa nulis apa moto, putih saben dina marang guru apa kanca. Aja babar pisan siswa muda kepelengan. Dengan ora ngerti tata krama, kudu ngerti dasare tata. Tahun 45 bangsa kita wis merdeka. Pancasila dasare negara, ilang rekasane mung kari mulyane. Iki kamardikan direbut kanthi rekoso, susah payah anggone ngusir wong londo. Tahun 45 bangsa kita jogo-jogo, nganti akhir zamane merdeka. Kita supaya tetep anggone merdeka. Ayo siswa muda kita urip zaman merdeka. Kudu bisa nulis sarta maca, putih saben dina marang guru apa kanca. Aja babar pisan siswa muda kepelengan. Pendidikan ora ngerti tata krama, kudu ngerti dasare tata susila. Tahun 45 bangsa kita wis merdeka. Pancasila dasare negara, ilang rekasane mung kari mulyane. Iki kamardikan direbut kanthi rekoso, susah payah anggone ngusir wong londo. Tahun 45 bangsa kita jogo-jogo, nganti akhir zamane merdeka. Supaya tetep anggone merdeka. Ayo siswa muda kita urip zaman merdeka. Kudu bisa nulis sarta maca, putih saben dina marang guru apa kanca. Aja babar pisan siswa muda kepelengan. Pendidikan ora ngerti tata krama, kudu ngerti dasare tata susila. Tahun 45 bangsa kita wis merdeka. Pancasila dasare negara, ilang rekasane mung karek mulyane. Iki kamardikan direbut kanthi rekoso, susah payah anggone ngusir wong londo. Tahun 45 bangsa kita jogo-jogo, nganti akhir zamane merdeka. Kita supaya tetep anggone merdeka. Ayo siswa muda kita urip zaman merdeka. Kudu bisa nulis sarta maca, putih saben dina marang guru apa kanca. Aja babar pisan siswa muda kepelengan. Pendidikan ora ngerti tata krama, kudu ngerti dasare. Ya, siap gerak. Hadap muka gerak. Negeriku Nusantara, bagai rangkaian mutiara, penduduknya berjuta-juta manusia. Aku cinta sepenuh jiwa, alamnya indah dan permai, bukit gunung lembah pantai, sawah ladang hutan rimba.
Ya, siap, gerak. Bulan Maulud, bulan kelahiran Nabi, Nabi besar, Nabi pesuruh ilahi. Ikuti jejak Nabimu, kejar bersama saya dan kawan, mengikuti jejak Nabimu. Bulan Maulud, bulan kelahiran Nabi, Nabi besar, Nabi pesuruh ilahi. Muhammad pangkal kesejahteraan, ajak bagi umat di seluruh alam. Hai umat Islam, bangun dan sadar, mengikuti jejak Nabimu. Kejar bersama saya dan kawan, mengikuti jejak Nabimu. Bulan Maulud, bulan kelahiran Nabi, Nabi besar, Nabi pesuruh ilahi. Muhammad pangkal kesejahteraan, hanya bagi umat di seluruh alam. Hai umat Islam, bangun dan sadar, mengikuti jejak Nabimu. Kejar bersama saya dan kawan, mengikuti jejak Nabimu. Bulan Maulud, bulan kelahiran Nabi, Nabi besar, Nabi pesuruh ilahi. Muhammad pangkal kesejahteraan, hanya bagi umat di seluruh alam. Hai umat Islam, bangun dan sadar, mengikuti jejak Nabimu. Kejar bersama saya dan kawan, mengikuti jejak Nabimu. Bulan Maulud, bulan kelahiran Nabi, Nabi besar, Nabi pesuruh ilahi. Muhammad pangkal kesejahteraan, hanya bagi umat di seluruh alam. Hai umat Islam, bangun dan sadar, mengikuti jejak Nabimu. Kejar bersama saya dan kawan, mengikuti jejak Nabimu.